pucet Bu Kesi. Lek Piyai ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi radoyan mangan, ora pucet. Ah iya. Nggih, saestu Pak Dalang. Pancen Piyai niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Kaya. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyai Putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyai kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyaine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak manten lan Mas manten enggal sageta gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Engko Pak Dalang ning ruang tamu ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon-mawon. Ayo, Yai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Yai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya. Enggak. Iki live streaming YouTube Kuntadi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya monggo Bu Kesi.
uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ha iya ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandek ning sulingan. Ha iya. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidop Neno tepung gelang mongke neno saiba bungah rasaku yen mulih bakal tak matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Mas
Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak.